tes cek low cek. Nggih, matur sembah nuwun yu cange. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih, rawuhipun nggih. Sugeng dalu. Kula didhawuhi napa ing dalu menika? Wah, niki panjenengan tak aturi purba wasesa. Purba wasesa, purbane mboten nderek niki. Purba wasesa nggih mboten nderek. Maos nawala kang tumiba lan samangke nderek ngredengaken aku iki buta huruf kon. Nggih, saderengipun kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan bikum bi khudurikum wala abi wa ummi wa akhi min narijal alam sah. Ini kaya kiai malah nggih. Saderengipun nyuwun pangapunten ing dalu menika para kadang para sederek para punden sedaya ingkang manggon wonten ing tlatah pundi wisange niki? Depok Kancilan. Kancilan Depok. Ngaturke ing dalu menika panjenengan sesarengan lan Ki Nurbani pagelaran Waringgit Purwo. Saderengipun gandeng menika tasih wanci halal bihalal. Kula minangkani wakil saking rombongan nggih menika Ki Dalang Nurbani sak kulawarga ngaturaken sugeng riyadi 1447 Hijriah. nyuwun pangapunten sedaya hilap kesalahan para rombongan muni mugi panjenengan sami Bapak Ibu Kang Mas Sedanipun kersa paring pangapura mugi pagelar ing damel menika leres-leres dados nggih menika panglipuran ingkang ngrani penggalih panjenengan sami langkung-langkung panjenengan pamengku dalem pangrenggana wisma panjenengan Bapak Manto nggih. Nggih, leres. Bapak Manto sak keluarga adalah putra ingkang dipun kitanaken panjenenganipun nak Mas sinten? Nak Mas Muhammad Rifki Maulana. Derek memuji saha pangestunipun kanthi doa pangestu panjenengan sedaya mugi dados anak ingkang saleh. Nggih. Mituhu dhateng perintah tiyang sepuh benjange saged migunani tetep nusa bangsa lan agamanipun. Matur nuwun sanget sesarengan kalian Ki Nurbani menika saking Jogja. Jogja asli, Mas. Jogja asli menika saking tlatah Parangtritis Warkop DKI. DKI. Dalange Nurbani sindene Nur Azizah iki cocok iki pokoke. Iya. Nur Uplik. Tibake iki mau ngarep omah ya, Mas. Jebule ngarep omah, tapi aja takel karo sampean. Ngarep omah karo omah ngarep niku bedane napa? Kok ngombe wae. Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep iku ora ana mburi, nek omah iku oleh nok ngarep. Oh ngoten. Nek kula benten. Nek ngarep omah niku latar. Niku tangga jelas niku. Dengar. Nggih disengkuyung saking sound system tiga darah kagunganipun panjenenganipun Bapak. Tiga putra. Suwe ra tau nggawa lali. Iki disuting barang video syuting apa Mas ngene Mas? Mas Vision. Mas Warno syuting. Wis kono diwakili kono. Wis sindene ayu-ayu. Kalihipun menika kula maosaken tak macane dhisik nggih. Iya macan. Monggo. Monggo macan. Biasanya bisa tak macane. Kepada yang terhormat Bapak Dalang di tempat kula nyuwun gending Jawa asli ingkang angka sepindah menika Pangkur Palaran, ingkang angka kalih Sesidikan, ingkang angka 3 Gubuk Semoro, ingkang angka sekawan kowe boleh saja. Gending punika kula aturaken dumateng sedaya Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Punika Bapak kula aturi gending Jawi pun jeneng pidhangetaken kanthi sekecolan monggo Bapak Bapak Ibu niki ruwet niki nggih. Estunipun saking Bapak kawula Bapak Lukas Mato sembah nuwun Bapak mangke dipun paringi pinangkani setunggal setunggal ingkang angka kalih menika Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Cange kula bola dhewe wong ngetuk njaluk gending
satu kangen dua gubuk asmoro matur sembah nuwun. Sakniki cange niki gending ingkang angka sepindah Pangkur Palaran. Pangkur Pangkur. Oke. Sumber Karang iki grandong. Saking Bapak Lukas. Dipun caosaken. Tak caosake tak angkat dhewe, Mas. Oh monggo, kula sengah, monggo. Niki ngoten mawon ra kula mau masake niki tok lho niki. Niki dapuan. Sing mari ra ono apa-apane dong. Hidup-hidup Gladen Sugeng Dalu. Nggih ngiras pantes dadi wano ajar kenal kareh piyai bayi sedulur kula manggon wonten ing mriki muga sehat sedanten tanpa obat, seger sing tanpa dokter Pak nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Muga derek muji dhateng ngarsane Gusti Allah SWT panjenenganipun ingkang pamengkudan Bapak Manto sak keluarga tansah tinebena saking balak musibah cinaketna rejeki kathah lantur barokah amin amin ya rabbal alamin. Amin. Monggo yu cangek nek ajeng. Monggo. Ibu Presiden. Ibu Presiden. Presiden sing sinten niki? Monggo kersa biasane. Ibu kon milih. Kula mboten wani kula niki. Ora wani, ora pari kendel niki. Sampun kula angkat piyambak hidup-hidup ajar kedel. Ngono wae. Pokoke wis apik-apik. Tintingane sepinten? Ditintingi. Coba tintingane sepira, Mbak? Tak ajar kedel. Monggo. Nimas Ratu. Oh, ular kambang dhisik kok, Mas. Ular kambang munggahe mengko Pangkur Palaran. Oh, monggo kasumanggan Ibu iki garenge lagi teko iki. Monggo Bapak Yai, monggo ora disepoti trutuk-trutuk ngono. Ngene iki lho repot. Bolak-balik ya sing untung ya kono iki. Matur nuwun. Aduh. Bapak Tomo Wilujeng Dalu. Katur Bapak Dam dipentas. Pak Juwantos. Mangke tak singgol kabeh para saking dulur dhewe aku Pak D Jamari, Pak D Podo, Pak Yuni nyuwun gending Ngundamono Kutut Manggung Gubuk Asmara saka aku wong ngetuk matur sembah nuwun nggih. Nuwun sewu Pak kula sadurung makili nggih Pak. Monggo ngajeng sinten iki sing anu Budarwati. Budarwati riyin nggih monggo. Napa Mbak Aziza? Ular kambang Ibu Darwati. Sembarang. Mangke urut. Sugeng Dalu Pak Lik Giyata ingkang dados juru riwariwi. Ning ati ayem ya, Nduk. Wah, iya iya. Ora weruh
putri songo awe hayo sing sayo sing rukun sing sayo ayo aja kesusu sawahe parine oh iya kasar bagus tur prasaja ngono ning jangono makaten unglipun gending uler kambang munggahe pangkur walaran tur gunging panuwun ngono ya nduk pun dicaosaken nggih Cange pamudhun Bapak Lukas muga saged lejare penggalih pinanggih jatosing pemarem lan kula aturaken sugeng dalu sugeng rawuh sugeng pinaraan dhumateng para bapak saha para tamu undangan sedanipun kejawi saking menika ya Cange pripun kula janjane iki matur nuwun sanget kalih jenengan. Lah matur nuwun pripun? Matur nuwun kula sakniki radi bergas. Riyen niku nangge jenengan kula niku usaha cilik-cilikan nggih ta. Usaha napa nggih Mas? Ya usaha cilik-kletikan ngoten niku. Nah, ketamu jenengan tak usaha sedaya sing cilik-cilik apa suwe suksese usaha sing gedhe alhamdulillah Mas sakniki usaha kula pun gedhe. Usaha gajah. Mboten. Kula bar adol omah tanah nggih. Usahane pun gedhe. Ngejak kere. Kang Supodo. Mata anak kuburan ya Mbak. Nggih menika tembang sak candhipun Kang Supodo dipun rantos niki ugi kanu Cange enten pesinden saking Solo. Jogja, Solo. Saking Solo. Saking Solo asli niki kok. Nggih. Sapa jenenge mau kok lali? Dika. Dia diucai mau. Derek minggah nduk. Oh lanang, aku masa koyo. Dika. Ya nembang, tembang nyinden. Niki dipun dipun caosaken sesedeman riyin nggih. Sesedeman riyin. Nah, mangke salajengipun pamrentipun Bapak Lukas. Dipokoke Bapak Lukas kabeh kula carem kalih mangke dipun rantomake perkutut manggung ingkang nyekar nggih menika panjenenganipun Mbak Azizah. Sesedeman dibawani Nduk. Nggih dibawani. Monggo biasane sing bawani iki dalange biasane. Iku Sheryl ya kena, Dila ya kena, Mbak Zizah ya kena. Tak bawani Nduk, bawani Nduk. Bawani dalange wae biasane. Didawani. Wis mangtur pun tak dawanane. Dibawani coba kaya ngapa tak rungokne saka kene. Aku sing marai jane nek napa-apane tak bawani aku gandeng isine ngene ya wis gak. Ya wis bawa tak dawane.
wiwitane handerek sang pekik apik andukne mumpuk kaya teletong Apik, Mbah, apik. Jos. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe terusno ya nduk Seril terusno bendara terus kayungyon Terusno, Dil. terusno Dil Nah iki ya nganu kok, Mas. Tibake sampeyan ora sadar iki. Piye? Artis saka Jawa Timur. Ah, sinten apa? Ya sing yang punya Ade la. Ade lah Aku ora rumangsa. Ade la uple. Tundi mau. Karo to. Ah ya jarang tak jegal lek. pas bendoro nduk bagi-bagi nduk ayo Terus weh lah dalah jebule empuk kaya gethuk Wah, ketara nek iki aja mbok celak meneh. ketara nek iki nek jelas iki kakean mangan iwak manuk ya apik suarane. Alhamdulillah nggih nembe nek dalu mawon kula. Iya, jelas to. dasar bar sesasi ya Mas Maksude aku bar tuku kok nduren iku angkringan iku lho 6.000 ya Allah manuke sapa didol. Senengane iwak manuk nek ditukoki ora dadi pangan ku dolanan wae. Ancen aku seneng nggih dolanan lho Mas. Kowe nek del jak ngomong ngono lanjut ta. lancar pokoknya selendang kuning Lah wis dianu dalange to. Kang Kang saking selendang kuning kang saking wukir Wukir remaja saka wukir ku napa, Mas? wukir iku ya gebadul gunung iku iku jenenge wukir Oke to. Lagi ngerti ya. Iku biasane gateli lho Mas. ngadaki Ngadaki maksudnya. Swara kurang pramono ning wasesan. Aku lali lho Mas iki. kowe ngerti anggung krom nduk Wong angger jerum ngono kuwi ya. anggung krom kabeh. ngerti artine anggung krom ora nduk Wes pokoke anggere jerum. ngerayu Monggo Mas, monggo Pak Dalange mawon. Durung-durung kowe wis menyerah. Agung krom marang bendara Dia Sulistya pijer ngincangake alis Kerti ngincangake alis nduk ting kaya dalange pecik Terus sesi depan Sugeng dalu Bapak Arifin ugi Abah Gunarso. Bapak Lukas mukirna ing penggalih. Bapak Lukas sugeng dalu Bapak Lukas. Ayo Azizah aja meneng. Dulu.
Kang Sulistya rasane hatiku HO ngono lho Mas. Urip ana kutha gedhe kowe tak pokoke ya yo Galo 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 Yo! Ayo sumeneng, Bro. Ayo Pak Lukas, joget. Monggo Pak Lukas. Ngopo Lukas? Monggo Bos Ripin. Ada tamu spesial dari Jakarta, Pak Arifin Wilujeng Dalu, Pak Arifin. Oh, sugeng dalu Mas Ripin saking Jakarta. Saking Jakarta menika khususon nggih. Nyuwun lagune napa ndek wingi nika? Bojo loro. Oh, bojo loro. Wong siji ra duwe loro, aku sik gumun. Nggih ra awet ndek iki kok pesen bojo loro, sitok ora duwe lho Pak asline iki. Urip ana
masa isine apa wae nadyan sesedeman mesti matur sembah nuwun sampun apa malih? Sampun apa malih Mas MC? Loh, MC-ne kok ilang kok. Gubuk Asmara Nduk. Oh, nggih. Pambonipun Pak Disupodo saking Ngetuk. Pak Desu. Nggih, saderengipun niki kan masih nuansa lebaran. Minal aizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Mboten aku ndek wingi ora sida ngubengi tanggaku, ora kober. Ngapunten nggih, Dik. Ngapunten nggih, Lek. Nggih, niki napa mau? Gubuk Asmara. Tak unggahke siji meneh sindene Dik Seril. Mas sepoti Mas. Mas Anggi, sepoti Mas Anggi. Ayo sik minul-minul iki lho sindene Dik Seril. Hei, ya. Sugeng dalu kagem Raka Mas Kunarso saking Krasak, Bapak Guru sugeng dalu. Samangke kersa nderek ngregengaken swasana. Ayo Nduk Gubuk Asmara dhisik. Dipun gawani napa? Digawani, Nduk. Gawani napa? Pocung. Napa niku? Ya Wacangan. pocung Pocung, Nduk. Oh alah. Monggo Dik Seril. Dik Seril bawani Nduk. Juara 2 Mocopat. Matur nuwun so Kabupaten Jepara. Matur nuwun. Gubuk Asmara bawani Nduk. Nyingkar nyingku dasare bocahe ayu, suarane ya apik yung. Tresna tulus nadyaningku bekas mara. Sugeng dalu kagem Pak Sukari, kagem Pak Tugi, sugeng dalu sedayanipun Pak Diburman sugeng dalu. Ayo Nduk, bacutke.
Duh tak tak dut jus jus. Matur nuwun, Nduk. Nduk, dawuh yo. Iki si ana pamundhut saka ngendi meneh, Nduk? Mas MC, tolong dibawakan. Nggih, matur sembah nuwun ngenten panyuwunan ke Taman Asmara. Nggih, panyuwun. Mangke panyuwunipun Kang Supada dipun caosaken bar Gareng Petruk jare. Ini nek ana tambahi 100 eneh ya diweki saiki jare ngono. Kesok sore. Tenang bro. Tenang bro, sabar bro. Pokoknya saiki gatel. Diwenehi. Aja kuwatir Mbak Ziza, Iya. Ayo, karena ini juga ada artis dari Jawa Timur yang punya Adela, ada artis Nur Azizah. Kita persiapkan sebuah tembang Ketaman Asmara kita mainkan. Sugeng dalu Mas Bayan, wis matur bengi panuwun. Mboten Mas Bayan niki, sakniki munggah pangkat. Mas Carik. Mboten. Pun dadi petinggi sakniki, Kak. Alhamdulillah. Munggah pangkat alhamdulillah. Iya. Bayan nok yah ono, yah ini munggah pangkat barang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Rizum dari Dumateng Nasional. Ya dari Ketaman Asmara Spesialipun Ati Mas Warna. Wait, fashion, selamat bertugas selalu. Persan gendikan.
bersama Manunggal Laras. Sound System Popo Haji Sunarto. Malasan saya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mandeng ora bisa turun apa iki sing senenge wong kang lagi ke taman asmara nyatane ora aku rasake atiku sansaya nelongso. Tidak ada spesial untuk Mas Manto yang punya gawe. Selamat malam. Video syuting selamat juga selalu. Sound System 3 Putra. Selamat juga kembali. Bingung rasa ning atiku arep sambat meneh karo sapa rasane ora kuwo rasake atiku sansaya nelongso. Monggo Bapak Ibu suka midhangetaken. Wis ta lali-lali malasan saya kelingan nanti tekan besok kapan gonku mandeng ora bisa turun apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara nyatane ora kuwo rasake atiku sansaya nelongso nyatane ora kuwo rasake atiku sansaya nelongso. Matur sudah nuwun. Monggo Mas MC. Ya matur gunging panuwun Duk. Makatan wau ungling tembang ke Taman Asmara. Sampun dipun caosaken nggih yucange setunggal sampun dipun pinangkani sedanten pamundutan saha pamundutan nggih. Muga lecarenge banggalih pinanggih jatosing pemarep sedanipun. Kunjuk dumateng panjenenganipun Kang Supadama riti mau. Pak Yatin rawuh napa mboten. Mas Sumo. Satripun dipun lajengaken tetembangan malih nggih yucange. Iya oke. Nggih nyaosaken sawijining tembang 1001. 1001 enten Pak Bayan 1001 kagem saenipun kok saged lejan pinanggih jatosing pemarem. Monggo. Sesarengan kalian langsung mawon ra ngusuwi. Buat hadirin semuanya, untuk warga masyarakat Kanjelan Depok tercinta, selamat malam, selamat menikmati pada wayang kulit sekelunatan.
sepuranen aku Iya, yen ono salah lan luputku karo mangsani aku duweni dosa hingga saiki krasa ning jero dodo rak lali tansah memuji marang ngarsaning Gusti moga enggal bisa paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya anak wani karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu bekti gedhe ganjarane bersama ade la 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 dari video syuting semua sukses selalu kepada semuanya. Rak lali tansah memuji marang ngarsaning Gusti moga enggal bisa paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya mudah-mudahan semua bahagia sejahtera selalu wani karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu bekti gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu bekti gedhe ganjarane matur sembah nuwun. Sugeng dalu katur dhumateng Abah Sulikan. Abah Sulikan sedheripun kula atur sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinaraan. Salajengipun enten tembang napa malih yucange? Sak menika Gending Jawa menawa. Gending Jawa niki panjenenganipun Bapak Supada wau enten nggih menika apa ya? Undamana atau Undamana utawi nggih menika Kutub Manggung. Oh, Bapak Jamari sugeng dalu. Jamari sugeng dalu, sugeng rawuh. Mugi panjenengan sedaya menika tasih ajeng nyuwun tembang utawi gending kula semanggaaken dipun regengaken swasana ing dalu menika wonten dalemipun Bapak Manto nggih. Monggo semonggo.
sing cupluk. Wes mestine anggone rebuti aku tak nyambut gawe Kancane pasrah jiwa nyang wong Omahne liyane anak ho omah aku tinggal omah wong luwih lanang sing cupluk diolak-balik pancen cupluk tenan matur suwun Mbah Jamari pangundutan cupluk Pun caosaken nggih Cange. nggih suwun Nggih suwun. Niki sampun nggih. sampun Sampun niki. masih bernuansa campur sari Mas. Campur sari nggih. Ajeng campur sari napa niki? Niki nek dereng enten pamundutan nggih sak kersanipun mawon. Sak senenge diurutake pesinden setunggal-setunggal. Ngoten mawon. Yen ngentosi umpami wonten awala saking minggah mangke dipun aturi ngoten. Niki pripun? Abah Sulikan mengersake napa, Bang? Ricik-ricik dila. Ricik-ricik Banyumasan bakdo niki samangke tembang-tembang dangdut campur sari. Ngono ya, Nduk. Wah iya ben rada regeng padha umane ngono. Sikripik Gedang Raja. Pak Jalil Sugeng Dalu. Biasane sih Rara Jonggrang napa pripun? Mangke pun aturi sedaya. Caping gunung barang ya durung ana sesore gedhe kan. Ayo Nduk dilangkat. Angkat ring omah. Ricik Banyumasan. Mega Bapak Sulikan roh ing penggalih. Sumangga ngersakaken langan beksan tayo. Monggo lho Pak Norwi. Sira Monggo-monggo ingkang ajeng nayup. oleh kang larang pitukonde. Larang pitukonde ya Nduk. Golek bojo sing ganteng kaya dalange. Kang larang pitukonde. Yo, Yo, oh.
Matur gunging panuwun. Menika pekarimipun Bapak Abah Sulikan. Matur nuwun. Bapak nek Adit Mas Sulis Bang niku mundhut semaya ketemu jodoh. Wah, jan geding-geding Jawa dikemari ning kene. Caosaken Kang pundi riyen iki? Mbak Nur riyin samangke katuraken semaya ketemu jodoh, Mas. Semuanya ketemu jodoh. Ya, angkat tangan. Mbak Nur riyin. Kapan-kapan ketemu jodoh. Kapan-kapan. Mas Adit tenggo mawon nggih, Mas Sulis. Roro Junggrang riyen. Roro Junggrang riyen monggo. Engko di Pakarepanipun Bapak Petinggi. Engko dilanjut kalian niki wau, semoyo ketemu jodoh. Disepoti cara metaraman cara ketoprakan cara. Turuk. Tuk. Ketoprake main nih. Ning lapangan.
Jonggrang. Piye? Piye kowe? Piye? Apa wis bisa nampa katresnanku wong ayu? Aja mung mencap-mencep kaya Aku ngono. nek ra mencap-mencep ra marem. Lah terus piye? Yen kowe gelem marang pun Kakang bakal tak mulyakake, tak wibawakake. Bohong. Kok Bohong. Iya. piye Jonggrang? Yen nyata tresna buktekno. Ya buktine kepiye? Waspadakno prajuritmu kae wis padha kalah perang. Kowe aja dadak wangkot. Aku kurang apa? Kurang ajar. Kurang ajar, Mbak. Rak dadi, ketoprak iki rak dadi, Pak. Ora dadanyen dadekno. Remuk. Ketoprak Kurang Sidur ajar, Koso. Pindah wae, pindah ning Bang Sri. Ayo aku wis ngalah kakak lebak tuh kare Bang Sri. Ketoprak musak Tidak masih. diterima. Pun caosaken Roro Jonggrang. Nek tak kok kurang kan berarti cendek awet biyen kurang ajar, Kang. Pisanku aja bener-bener kaget nih lho. Monggo Kang Mas dherekaken simpenan kawula. Nek linggih aku linggih. Oh, Yo. Jonggrang kowe pancen ayem. Masak ta Kang Mas. Tenane. Cukup benda kowe aja kumarungku. Perang iki kanggo kuturang rampok. Bila pati Kang Mas Prabu kupala kang seto ing labuh wana segara. Tobat, tobat. Kowe wanita keparat. Aku ndek keparatke. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Nggih Prabu Damar moyo aku duwe aja sakti padha wasa. Manuta sun pundhut garwa. aku terbebana. Panamu apa wong ayu? Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Oh,
digoyang-goyang Aja goyang dhisik. Nonton wayang ya, Bu. Nonton wayang kanthi guyub katon asri. Katon asri Tresno padha njaluk goyang-goyang digoyang-goyang digoyang-goyang katon asri digoyang-goyang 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 pancen sayekti wah matur benging panuwun Roro Jonggrang Ayub pambudutipun saking sinten wau nggih Bapa Petinggi salajengipun Bapak Adit ngersakake yaiku Semoyo ketemu jodoh metune tayo penthok Mbah niki Bakda Semoyo ketemu jodoh mangke campur sari dangdut nggih monggo pun kaaturaken dhumateng Bapak Adit Mas Sulis Semoyo ketemu jodoh budar monggo
besok kapan wong ayu aja kasusul mas kok tansah semoyo aku durung rujuk ya jaluk apa hayake mulia kang prasaja pancen kowe nyambatane apa wae sandang lan pangan kope iku wis mesti aku mati marung waton kowe bekti aku bakti mring condong yuk gotong royong agelemu besok kapan wong ayu aja kasusul mas aku tansah semoyo aku durung rujuk ya jaluk apa ayake muni yo kang prasaja pancen kowe nyambatane apa wae sandang lan pangan kope iku wis mesti aku mati marung waton kowe bekti aku bekti mring condong yo gotong royong ya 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 apa enak paling enak maem lawopo yen kowe tak kandhani cah ayu paling penak rapi karo bakwan maaf deh paling enak mas paling enak nikah ento sapa yen kowe tak kandhani wong ayu paling enak nikah entuk prawan yen entuk prawan angele ra karuan penjalukane kudu disayang-sayang yen salah sethithik atine dadi runtik aku wedi yen pure monggo mas paling enak wong ayu paling enak nikah entuk sapa yen kowe tak kandhani mas paling enak nikah entuk rondo paling enak wong ayu paling enak nikah entuk sapa yen kowe tak kandhani mas paling enak nikah entuk rondo yen entuk duda aja disia-sia sebabe apa sing pinter golek kaya yen salah sethithik aja diundha-mana atine mundhak delok awan apa rondo padha wae ketemu jodone awan apa rondo padha wae ketemu jodone
Matur gunging panuwun bapakne Adit semoyo ketemu judo pun pinanggani. Nduk dawuh. Kendil guling pamundutan nggih. Sumangga sumangkaken kendil guling. Ingkang ngersakaken sinten? Pak Tumijan Sugeng Dalu nggih, kendil guling kebluk alias kebluk nggih. Bumise Sugeng Dalu ingkang kagungan gati sedulur tuwa Bapak Wanto. Bapak Sukiyat mangke katuran, Pak Ijan nggih mangke katuran. Ngoten. Kendil guling alias kebluk. Ngoten nggih sumangga. Kendil guling. Ayo Nduk. Dila. Jam 7 mbokne. Lah kok kowe pakne enak ngorok. Kok yo mikir kae kandile guling. Nyambut gawe pakne kuwi luwe penting. Bune Piye to pakne? kowe aja ngono. Lah banjur aku mbok kon piye? Saben dina kowe kok maido mbok ya eling aku ra bisa ngono nyambut gawe kanggo anak bojo. Mari besan bengi gawe rendem. Hawa ora
matur nuwun gending-gending Matur Jawa. nuwun, sak candhaipun swandara gendingipun. Niki enten pamundhut tembang kandungan. Dadu. Tembang sing judule kandungan. Lagu-lagu dadut, terima kasih. Ayo Mas MC beraksi. Pun caosaken guntur mancing kok dicaosaken kandungan cange. 10 barang yang durung Wolu dipundhut. 10 caosaken Capek sedanten. gulung durung. Tesih enten wekdal waktu. Iki pokoke lebare wayangan sak enteke solar. Sampai solar. Monggo Ca, dipun caosaken guntur mancing. Monggo. Dados. Sikro kang polo tuwin Prancampo samya ngetali Oh Satriya ing Jatipati. Satrio ing Gatur Yodipati. dhuwur sarta kekirisi. Kodhengan sindar jejak Medyanan cakra. Kang sepodo Namun ngendika garang-garang. Kehara Guntur ing mangsa rendheng dadi tetungkuling kadang Pandhawa. Mas ya mas kawisakan sekar babon dan Sri Kresna. Satriya ing Jatipati gagatur dhuwur kekirisi. Godhek wak simbar caca Hidup mangala cakra Lamun ngendikan gereng-gereng Pindha guntur mangsa rendheng dadi tetungguling kadang Pandhawa
lakoni sejatine aku tresno karo kowe ngene wae nambah aja kudu saking tresnane jalukmu apa parengan karo wong tuwa so Papa kuwe enga-enga icang-icang wedone mung karo wangi relak-relok mesana sepatune mung arep godhot wis ana sing kowe tak cedhaki tak isuki sejatine aku tresno karo kowe kene wae nambah aja kudu saking tresnane apa tresno ayo padha derengan kono Yuk, dawuh yo. rame-rame Iki digonta-ganti selingan dangdut atau campur sari ngono ya, Nduk. Wah, iya. gendinge kandungan ucake Baiklah Bapak MC, silakan untuk yang hadir.